Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana Nancy. Oke guys, kali ini malam minggu neng kene ibu lek mau grimis guys. Terus dan ini lumayan sih sagradakan. Terus kiyo cek grimis maneh. Anu guys. Yo padahal mah gak mendung, sore mah gak mendung. Gak piye-piye kok langsung moro-moro udan yo. Tapi emang lawan panas seram padha gak guys ning nggenmu yo saiki nek awan panas bengi ngene iki rono moro-moro udan tapi alhamdulillah dadine sing seger guys wis padha tutup ya ngene nek mau tutup tapi lumayan sih guys terus rame dalanane. Yo. Rata malam iki. Kerjanya tenggoni Pak Gogot guys, truk molen kalau angker bengi mesti ana akeh truk molen nih. Bangun dia Pak I. Hah? Yang main iki bangun di Tapian. Iya Pak. Kita truk molen bangun di. Iya guys, pokoknya angker bengi iki ana truk molen lewat. Iki posisine jam 09.00 wis jam setengah 10 arepe. Soalnya iki ning kulon iki lagi dibangun yoan. Ning betekan ngasan kuwi dibangun. Ning kene pokoknya pembangunan jalan iki langgean. Kulon dibangun, kidul ya dibangun. Lanane cek rame tapi nih biasanya Shopee murah-murah udan kalau ya Allah. Oke guys ini baru udan ya neng kene malam minggu udan nih guys kalau Mbak Lipa kalau ayah rokan ini alhamdulillah memang udan sagradakan wes jadi adem guys alhamdulillah. Loh, dokare wis mulai kayak guys. Soalnya udan paling sepi. Jadi dokare guys mulai. Ben cek terus sih guys ki. Dokare sana ikut danan yo. Payung guys dokare. Lagi oh para erono udah mana guys kayak Mbak Lipa kayak toto guys wonge selaku tenan tapi aku rong mulai ngesek guys iki lagi setengah 09.00 wae gak jangkep jam kesudan kayak mulai iya kayak aku danan gila nah itu aku anak guys aku tinggal mulai mantuk ya guys kali ini aku juga pengen mantuk soalnya masa dinamik ini sepi guys sekarang aja jadi ini aku harap mulai sih ini jadi ini tak sekiranya jalannya guys aslinya cek rame tapi iku apa jenenge rame jalannya toh cuma truk
tak kata sih ya, soalnya aku harus ini. Ada sini kok gue ada umi guys, kayak udang uli. Alhamdulillah pokoknya aku naneng kene ki ono es kayak itu. Ono es. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali di subscribe, di like, komen ya guys. Terima kasih.